Sampun ketok dereng? Sampun. Sampun, Jek. Nah, sakniki saderenge sinau, Halaman berapa, Bu? eling-eling riyen yo nyanyi tembang dolanan. Nyanyi cublak-cublak suweng sarang-sarang, nggih. Yo, Halaman berapa, Bu? mboten halaman pinten mangke halamane. Iki nyanyi sarang-sarang, yo. Tetunggal, kalih, tiga. Cublak-cublak suweng, suweng eteng kelentet. Buka tutup gudel, pak lera-lere sopong del kopong delik kopong sirpong delik kopong. Masya Allah. Nah, niki tembang sing enten teng project J teng PJBL riyen. Nah, sampun nyanyi dereng, sampun dinyanyike dereng niki. Ringi sampun Sampun. Alhamdulillah sampun. Nah, Bu Elsa mboten kesel ngelingake, ayo dinyalakan kameranya supaya Bu Elsa saged iki sinten mawon sing sampun hadir saking Ibnu Khaldun, Ibnu Hayyan, Ibnu Haitsam, kalih Ibnu Katsir. Sobi Bu Elsa ajeng mireng suarane Ibnu Hayyan. Siap sinau mboten Ibnu Hayyan? Masya Allah. Hayyan, nggih. Terus Ibnu Khaldun siap sinau mboten Ibnu Khaldun? Oke. Terus Ibnu Haitsam siap sinau mboten? Siap, nggih. Terus Ibnu Katsir siap sinau mboten Ibnu Katsir? Oke. Patang kelem siap sinau bahasa Jawi kalih Bu Elsa. Nah, sakniki dibuka bukune, buku remen halaman 67 njo, dicepake buku remene halaman 67. Halaman berapa, Bu? Halaman 67 niku. Sing B, njo, dibuka njo. Bu, izin ambil buku dulu, Bu. Nggih, monggo. Sudah, Bu. Nggih. Belsa paringi wektu. Maksud 2 menit. apa? Buka bukune. Buku remen iki halaman 67. Pensile ampun kesupen nggih dicepake. Halaman 67. Pensile ampun kesupen dicepake. Nah, dinten niki kelas kalih Bu Elsa, nggih. Saniki sinau halaman 67. Nggih. Nah, dinten niki kelas kalih kalian Bu Elsa sinau nggih ngisi pitakonan kanthi bener kanthi leres ing halaman 67 sing B. Nah, nek ngisi berarti kedah nyiapake pensil, penghapus lan bukune. Nah, mboten enten sing tanglet malih nggih halaman pinten, Bu? Halaman 67, bisa baleni malih. Halaman 67. Sing B. Nah, kita sareng-sareng sinau ngisi pitakonan kanthi leres. Terus mangke Bu Elsa ajeng nunjuk. Nah, silakan anak-anakku, anak-anak kelas kalih nggih angkat tangane, raise hand supaya Bu Elsa saged nunjuk lan macake nggih, macake soale.
Nah, mboten macake soale mawon nggih, kalih jawabi soal nggih. Kalih jawab nggih. Nah, paham? Yen paham jempole pundi bahasa ajeng mirsani? Oh, nggih, Masya Allah. Oke, dimulai nggih? Kita mulai. Nomor setunggal, bahasa tunjuk. Hafiz, pundi Hafiz niki? Hafiz. Hafiz. Ya, Bu. Nggih, bahasa diwacake nomor setunggal lan dijawabinya. Bu, nama saya Jeva, Bu. Itu nama kakakku. Jeva. J, monggo diwacake bahasa no. Iki diarani Nggih. kendang. Kendang, nggih. Jawabannya leres. Nah, sakniki tulis teng bukune masing-masing kendang, nggih. Bu Elsa nggih nulis niki. Kendang, nggih, kendang. KENDHANG. Mboten gendang nggih, kendang. Jawabannya Yeva wau leres, matur suwun. Nah, sampun. Satu nggoni. Ayo, tulis. Ayo, bilain Umi loh. Ayo cepat. Ayo. Ini loh biasa ada pensil. Sampun. Ya, sampun. Sakniki nomor kalih. Nomor kalih wau sampun putri nggih. Sakniki biasa putra. Sinten niki putra? Putrane Hah? Sekedap. Fahreza nggih, monggo. Fahreza Ibnu Haitsam. Nggih. Bisa diwacake. Gong. Ulangi. Iki jenenge gong. Oh, nggih, iki jenenge gong. Nggih. Tasih kelingan nggih, mboten kesupen. Nah, gong ditulis, gong. Iki jenenge gong. Nggih. Betul. Ayo ditulis. Ini uangnya siapa? Masuk ke, jangan. Ayo masuk ke. Enggak apa-apa. Masuk ke, Sek. Sampun nggih. Nah, sakniki. Nah, niki diwaca riyen. Sinten persuwun Mas Eza. Nah. Niki Bu Elsa tolong diwacake nggih, tembang pamantani diwaca mawon nggih. Cobi putra sampun sakniki putri. Sinten nggih? Naya. Naya Ibnu Hayyan, monggo. Pundi niki Naya? Paman tani, tani, utun dan emut aja age nyebar serantekna dan sabar yang udan temurun. Nggih, matur suwun. Masya Allah. Matur suwun Naya. Nah, niki nggih sampun diwacake Naya wau. Cara macane ngeten, paman tani. Paman tani utun. Den emut nggih, mboten emut ning emut. Den emut aja age-age nyebar. Srantekno nggih, nek basa Jawi a dados o nggih, srantekno den sabar yen udan temurun. Srantekno den sabar yen udan temurun. Nah, niki artinya ngeten. Paman-paman tani utun. Tani utun niku tegese giat. Giat utawa tegese nggih
giat. Nah, giat utawa rajin. Nah, ngoten. Dados paman-paman tani iku giat utawa rajin. Paman-paman tani utun. Berarti paman-paman niku bapak-bapak nggih. Bapak-bapak, Pak Tani ngoten, Pak Tani niku giat, Pak Tani rajin ngoten. Terus den emut ojo age-age nyebar. Den emut niku kelingan nggih. Ilingo ojo age-age nyebar. Age-age iku buru-buru. Jangan cepat-cepat, jangan buru-buru. Ojo niku jangan nggih. Ojo buru-buru nyebar. Nyebar pari maksudnya nggih, nyebar gabah niki. Biasanya Pak Tani kan nyebar gabah, dados ajeng nanem pari nggih. Den emut ojo age-age nyebar. Ilingo, ingatlah jangan cepat-cepat nyebar. Jangan cepat-cepat atau jangan buru-buru menyebar. Terus rantekno den sabar yen udan temurun. Nah, rantekno niki mangke kan nomor sekawan nggih. Mboten Belsa artik riyen den sabar niku sing sabar yen jika udan hujan turun temurun nggih. Rantekno mangke nggih, mangke diartekke bareng-bareng. Den sabar niku sing sabar ya, sing sabar jika hujan turun. Ngoten nggih artine ngoten. Dados Pak Tani niku jangan buru-buru untuk menyebar gabahnya, ngoten. Nomor 3 sakniki. Nomor 3 wau Putri sampun, Putra. Evan. Monggo Evan. Ya, dibuka riyen nah ngoten. Nggih. Yo diwacake. Pak Tani supaya nyebar pari ing wayah Heeh. Jawabannya napa? udan. Udan, nggih. Pak Tani supaya nyebar pari ing wayah niku artine Pak Tani ya supaya menyebar padinya itu pada ing wayah nggih pada saat ngoten. Udan nggih, leres matur suwun Mas Evan. Nah, tapi lebih tepatnya udan temurun. Nah, hujan turun ya. Sing tembang kan niki nggih yen udan temurun. Nah, sakniki diisi teng mriku. Udan temurun, udan tok nggih saged. Mboten salah, wau sampun leres Mas Evan nggih. Nggih. Sampun? Nomor sekawan sakniki. Faro. Nggih, Faro Ibnu Katsir. Mau dereng nggih Ibnu Katsir? Nggih. Diwacake nang nomor papat. Kembang tekno ateges. Nggih. Jawabannya napa Faro? Dereng ngertos? Dereng? Oh nggih, dereng ngertos nggih Mas Faro mboten napa-napa. Nah, yo kerjake sareng-sareng. Matur suwun Mas Faro. Nah, macane ngeten nggih. Mas Faro lan anak-anak kelas kalih tembang srantekno ateges. Nah, mboten ateges nggih, ning ateges. Nah, srantekno niku tegese entenono, ngenteni. Nah, enteni. Entenono. Tungguano, tungguno, ngoten. Saged. Entenono, entenano. Niki macane entenono utawa tunggul, tungguno.
Tungguna. Nah, berarti srantekno niku tegese entenano. Entenano, ngoten nggih, macane entenano. Tunggulah, ngoten. Kalau bahasa Indonesianya tunggulah. Jadi di bait terakhir ini srantekno den sabar yen udan temurun niku tunggulah, tungguno, entenono, sing sabar. Nah, Pak Tani niku kan ngentosi nganti sabar. Nah, sampai hujannya turun baru nyebar pari. Nek musim kemarau nyebar pari niku, parine malah mboten urip, mangke parine malah mati nggih. Pak Tani rugi mangke nek parine mati. Nggih. Entenono utawa nggih. Ini utawa nggih. Nggih. Ngapunten nggih, wau bahasa salah ketik nggih utawa nggih, mboten atawa. Utawa. Tembang srantekno niku tegese entenono utawa tungguna. Ngoten nggih saged nggih. Nggih. Sampun nggih. Nah, nomor gangsal niki sakniki bahasa padosi riyin. Kathah nggih niki sing angkat tangan nggih. Endi niki? Anindita niki bahasa asing nggih, kentene jarang raise hand nggih. Anindita monggo. Anindita Ibnu Khaldun nggih, monggo Anindita. Monggo Anindita Ibnu Khaldun, dereng dibuka nak mikrofone. Nggih. Sampun dereng Anindita. Oh. Hilang. Pundi Anindita niki Ibnu Khaldun. Bahasa itu nggih. Tunggal. Kalih. Tuh, mboten enten? 3. Oh, mboten enten nggih. Nggih, liyane nggih, Mbak Anindita. Sakniki bahasa pilih. Pilih riyen. Sinten? Gaisan nggih, monggo Gaisan. Gaisan Ibnu Katsir nggih, monggo Gaisan diwacake bahasa. Nah, yo. Iki jenenge Nggih. Jenenge napa Gaisan? gender. Nggih, gender. Nggih. Jawabane Gaisan, matur suwun nak. Jawabane betul, nggih gender. Ya, macane gender. Dene niku ilate dicokot nggih, gender ngoten. Gender. Gender. Ten. Iki jenenge gender. Nah, matur suwun Gaisan, jawabannya leres. Gender. Sampun? Sampun, Bu Elsa tunjuk malih sakniki. Nomor 6 nggih. Nah, nomor 6. Bu Elsa tunjuk. Sinten niki? Oh, wau sampun putra nggih, kathah nggih, putra nggih. Sakniki putri. Yumna nggih, monggo Yumna. Yumna, monggo. Nomor 6.
Yen kepingin pinter kudu sregep sinau. Nah, sinau. Nggih, matur suwun Yumna. Jawabane Yumna leres. Sinau. Nah, dieling-eling niki nggih. Yen kepengin pinter niku nggih kudu sregep sinau. Mboten sregep pusreng nggih. Sinau. Mboten sregep dolanan HP mawon. Dolanan HP sing mboten bermanfaat. Nah, nek HP-ne dados bermanfaat malah angsal. Nek mboten bermanfaat malah mboten angsal nggih. Kepengin pinter kudu sregep sinau. Matur suwun. Yo, nomor 7 sakniki. Nomor 7. Aufa, monggo Aufa. Aufa monggo, Aufa Ibnu Haitsa nggih. Kamar mandi. Oh, nggih, nggih monggo monggo. Ya, berarti sing liyane nggih, Aufa. Sinten nggih niki sing raise hand? Sinten nggih? Bu Elsa pilih riyen. Farah, monggo Farah. Farah Kamilia nggih. Nggih, Nak, monggo Nak. Iki jenenge gareng. Iki pripun Nak? Pripun? Iki jenenge gareng. Iki jenenge gareng. Nggih, ngoten? Ya. Oh, nggih, matur suwun. Farah sampun menjawab nggih. Nah, enten jawaban liyane? Iki titik-titik gareng. Wau Farah nggih, Farah wau. Iki jenenge nggih. Jenenge. Nah, jawabannya masih belum tepat nggih. Farah, matur suwun sampun menjawab. Nah, mungkin anak-anak yang lain, ya, sinten sing ajeng jawab? Hafizah Salma Mahira, nggih, monggo. Pripun nak niki? Iki udu gareng. Iki udu gareng, oh nggih, udu. Budu nggih, budu. Ngeten nggih. Budu gareng. Oh nggih, matur suwun nggih Hafizah. Mungkin enten jawaban liyane? Enten jawaban liyane? Sinten? Sinten sing ajeng jawab? Akila, monggo Akila. Nggih, Akila Ibnu Khaldun. Monggo Akila, pripun? Jawabannya napa? Iki bapake gareng. Ya, niku tanglet ibu nggih mau nggih. Mboten napa-napa. Bapake gareng, nggih, matur suwun Akila. Nah, sakniki wow, Farah nggih. Farah dibuka malih, Nak. Mikrofonnya, Nak. Saged mboten? Bentar, saya cari dulu ya namanya. Hilang namanya. Berarti ini ya rasiennya sudah habis masa berlaku, nggih. Bu Elsa ajeng sorien. Endi niki? Mau sing jawab butuh sinten nggih? Bu Elsa kesupen. Hafizah nggih. Waalaikumsalam. Ya, silakan. Hafizah coba dibuka kameranya, Nak. Kamera. Mikrofonnya dibuka.
Nah, Hafizah biasa jeng tanglet niki gambar sinten nak niki gambar sinten? Semar. Nah, Semar nggih. Semar niki sopone gareng? Ayo. Sinten? Bapake gareng. Nah, bapake gareng. Nah, matur suwun nggih, Hafizah nggih, Hafizah. Nah, niki asmane niku Semar. Nah, niki niku Semar. Nah, Semar niku bapake gareng. Nggih, dados jawabane niku bapake. Nggih, niku mboten gareng. Nggih, ning bapake gareng. Bapake gareng. Bapake gareng. Nah, ting titik-titik tengah niku ditulis bapake gareng, ngoten nggih. Niki asmane Semar. Nah, dieling-eling malih Semar niku bapake gareng. Nah, jawabannya sing leres mau bapake nggih. Nah, sampun napa dereng? Yen sampun diangkat jempole. Nggih. Kathah sing sampun nggih. Oke, bisa lanjut deh. Mau putri sampun kata sakniki cobi bisa sing putra. Nah, nomor 8 nggih sing putra yo. Sinten niki putra? Baru sampun nggih wau nggih. Putrane sekedhik nggih. Ayo putra angkat tangan. Evan sampun, wau Gaisan sampun. Oh, Atar nggih dereng nggih. Nggih, monggo Atar. Nah, Atar. Iki adike Petro. Oh, nggih, Atar lha niki gambare sinten Atar? Bagong. Bagong, nggih, leres. Matur suwun Atar, nggih. Jawabane Atar leres. Bagong niku adine Petro. Petro anak kepinten? Nah, pertanyaan Ibu Elsa sakniki sakedap. Petro anak kepinten? Aufa, niki Aufa. Aufa, Petro anak kepinten, Nak? Anak nomor nggih, Petro anak nomor pinten? 2. Nggih, kalih. Nggih, leres. Aufa matur suwun. Betul. Terus yen Petro anak nomor loro, Bagong niki anak nomor piro, nggih? Bilqis, pundi Bilqis? Bagong anak nomor pinten, Bilqis? 3. 3, nggih, matur suwun. Leres, Bilqis. Nggih. Dados Petro anak nomor kalih, Bagong anak nomor 3, berarti Bagong niku adine Petro. Nggih, leres. Adine Petro. Adike Petro. Nah. Terus pertanyaannya Bu Elsa. Nggih, kalian ngeling-eling nggih. Laki-laki nih Bu Elsa. Oh niki Abizam. Lah anak nomor setunggal punakawan sinten Abizam? Anak nomor setunggal punakawan sinten? Gareng. Nggih, barakallah. Pinter, hebat. Leres, gareng. Matur suwun Abizam. Nah, niku nggih. Semar niku bapake, anak nomor setunggal niku gareng, anak nomor kalih Petro, anak nomor 3 Bagong. Nggih, dieling-eling malih nggih. Nggih, niki sing bir sampun rampung nggih. Nah, Bu Elsa buka mute, yen enten pitakonan ditakonke, yen dereng rampung mangke
Tanglet kalih Bu Elsa, nggih. Monggo. Bu Elsa buka mute. Enten pitakonan mboten? Boleh sekarang. Dalem? Bu, Monggo. ulangin dari nomor 1, Bu. Aku soalnya tadi diksinya jelek. Oh, nggih. Niki nomor setunggal. Nggih, ulangi sareng-sareng nggih. Nomor setunggal iki diarani kendang. Nggih. Halaman berapa, Bu? Astagfirullah. Halaman 67. Halaman 67 sing B. Swidak pitu sing B nggih. Bukan ada jumlah tidak. Nanti ada zoom lagi bahasa Inggris. Nanti Nah, sakwise niki zoom malih bahasa Inggris. cepet pulang kakak. Saya kan masih nanti sore. Nomor setunggal kendang, nomor kalih gambare gong. Iki. Bu, nomor Nggih. 8 belum. Oh, nggih. Nomor 3 niku udan temurun. Nomor 4 niki enten entenono nggih. Macane nggih diperhatikan entenono, ngenteni nggih. Entenono. Srantekno tegese entenono. Terus niki nomor gangsal gender. Nah, macane gender, mboten gender, mboten gender. Gender. Bu, Nggih. Bu. Oh, dereng. Oh, gitu. Belum. Nggih, Bu Elsa paringi waktu ngantos jam 8.40. Bu, nomor 8 belum selesai. Nggih, nggih. Oh, nggih. Bu, nomor 8 belum selesai. Terima kasih. Nggih, nggih. Gender, iki gambar gender. Cepet bilang. Macane nggih gender mboten gender nggih, gender. Nomor 3 napa? Nomor 3 udan temurun niku. Hujan turun nggih, udan temurun. Terus nomor sekawan enten entenono wau. Terus nomor 6 sinau. Belum, Bu. Iya, makasih Bu. Oh iya. Ya. Nggih, nomor 6 sregep sinau. Bu, nomor 8. Nomor 7 bapake gareng. Nomor 7. Yang nomor 4 belum. Nggih. Nomor 8 adike Petro. Terus wau nomor sekawan dereng. Nomor sekawan entenono utawa tungguno. Entenono tungguo, ngenteni ya, menunggu. Saya izin minum, nggih. Yang lain boleh minum. Ya, yang lain boleh minum, boleh minum. Nah, nomor gangsal gender. Nomor 6 niki sregep sinau. Nomor 7 bapake gareng. Nomor 8 adike Petro. Sampun dereng? Sampun? Sampun. Nggih. Yen sampun, Silakan mau minum. nggih, boleh minum silahkan. Nah, sakderenge dipungkasi pertemuan dinten niki sinau basa Jawi, nyanyi riyen sareng-sareng nggih, tunggal palih. Yo nyanyi coblak-coblak suweng sareng-sareng. Yo. Yang nomor 8, Bu. Oke. Mangke Bu Elsa nggih, grup nggih, Bu Elsa share. Yo, setunggal kalih 3. Nomor 9, Bu.
Alhamdulillah sampun rampung nggih. Maka sing dereng rampung bahasa share nggih teng grup nggih. Ampun khawatir, mangke bahasa share. Nah, rampung pertemuan dinten niki nggih. Saderenge dirampungi. Ada tugas gak? Mboten enten tugas, mboten enten tugas. Yeay. Mboten enten tugas. Niki dirampungke nggih, mboten enten tugas. Damel Bu, sinau. nanti ada Zoom lagi nggak? Enten, mangke enten Zoom malih, Zoom bahasa Inggris. Nah, yuk saderenge rampung maca doa riyen nggih. Nah, maca al-asr riyen. Yuk sareng-sareng. Sikap berdoa. Maka angkat kepala sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal menasehati dalam kebenaran dan dalam kesabaran. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oke, Bu Elsa akhiri matur suwun sampun sinau kanthi hebat-hebat nggih. Nggih, Bu Elsa pangapunten nyuwun ngapura yen kathah kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, silakanlah. Nggih. Seperti niki enten bahasa Inggris nggih. Terima kasih Bu Elsa. Sami-sami. Nggih, nggih, sami-sami.